sing gedhe yo, Mbak Desti monggo katuran jumeneng. Wilujeng siang Mbak Desti. Wilujeng siang Ugi Mas Uncep. Yeah. Asli saking pundi? Dari Saimarang. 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 Semarang. Saya dekos di Pandak Regency. Oh. Kuwi basamu iki basa. Salaman Mas, kenalan sih. Ora sah iki Mbak. Enggak boleh salaman. Iki peraturan. Peraturan dari pemerintah, ini kahanannya kan lagi pandemi, ya. Jadi kita harus mentaati protokol kesehatan 3M, memakai masker, menjaga jarak, ya. Dan mencuci tangan pakai sabun. Nah, awak dhewe kudu jaga jarak, ki mentaati peraturan pemerintah. Piye to Mas, aku dek angel menewah meneh arek nginguk piye iki. Ora piye-piye, Mbak. Kangelan kok ngendileh nginguk lho, Mas. Aku ngene iki semaput ora mergo virus corona no ora. Lah piye? Ngene iki semaput mergo virusmu. Lah piye kok virusku lah Mas. Waduh. Akange dek. Lah mosok ngendikan yo ngene kan yo ora pate apik to Mas. Jadi kan yo ngendikan iki dong guyu apa model. ngendikan karo piyai kakung kan kon kudune madhepe mrono, mosok yo arep madhep mrene kan ora sopan yo Mas yo. Iya Mbak ya, wis manut heeh. Mbak Des. Nggih Mas. Lah lipur anu irungmu ndi? Lah aku ki yo ora roh lho Mas, sampean kene ngendi to jane? Waduh toh. Enek suarane kok enek wonge. Ya, kuwi enek suarane rene wujute kuwi entut, Mbak. Jane menungsane kene ngendi to jane? enek suarane enek ambune ra ketok wonge kok. ora sah ngono kuwi to Mas, kene. Rasah ngono. Kuwi ki ra ngrasake ya mbok yen ngerti enak arep pamorahku MC-ne setugel. Mangkate kayak duduran nono lho. Gen ketok wangi. Ketoke dek angeli menangi tak gendong. Ora, Mbak. Ayo. Ora ya. Ayo, lu mama. Gendong mama. Mah, Bro. Mah ya. Wes, aku tak melu kanca kowe. Ayo nyanyi, Mbak. Nyanyi. Aku mau nih orang mbok kancani yuk Mas. Iya tak kancani, aku nonton yang kene lho. Ma. Iya toh. Aku pokoknya kudu mbok kancani terus kowe nganggo ngene-ngene nganggo. Iya. Ya wis manut. 7.700.000. Hah? Kene. Iki gone bose dhewe kok 7.700.000. Ora aku ngerti kok. Wong wedok tumbak cucukan. Hah, ora apa-apa. Ayo kene, sini. Gak nyelot. Iki nyanyi apa Mas? Campur sari. Ya. Sing piye Mas? Segayang. Sing gayang. Piro Mas Ragen? Lah ya duet wong loro ayo kene. Oh iya wis, iya. Anu apa jenenge? Sing cocok karo kahanamu. Podang kuning ya Mas. Ora cocok karo kahanamu lho. Modelmu kaya gubuk. Oh gubuk. Jadi gubuk asmara, ngono lho ya. Iya. Oke. Oke Mas. Gubuk asmara. Iya. Gubuk asmara. Dipun kong, dipun langgam akan. Oh, ngersake dipun langgam ke. Jadi separuh langgam, ke. Dilanggam ke Mbak. Oh, dilanggam ke. Yeah. Ya Allah, paring ono kiat iman kulo. Ane kira-kira gak kuat ayo tak gendong yora gelem. Loh. Mbak aku ngono, terusan ngono, iman kuat, imin le, ora kuat. Imin le gecek sik le. Ya gubuk asmara, monggo kata-kata, Andiva musik. Aris.
Damel jajan. Oh nggih matur nuwun Pak Warno S. Mugi berkah barokah rezekine tambah melimpah kathah. Amin. Lah ning kok ya anu ya Mas ngeki dolanan kok ya padha iki lho karo sing dikeki lho. Lah ya kan dijumbuke cah cilik dolanane iki ya Doraemon. Lah iki ngisore ditali nggo namu apa ya ditali ngene iki Mas. Iki lho iki kan ditali ngene iki lho. Nggo nama apa ya delok kene? Anu, engko wae ya kon nang mburi tak royo. Maksud iki sepatumu kuwi ditali apa ora ngono lho. Aduh. Wae se mbok omongke iki kok teko sepatu iki lho. Lah sepatu kacang iki. Lah iki lho. Iki kan ambike sepatu, Mas. Tah. Tuh, lah napa to, Pak? Nyengkleng ado era. Kayak yo ngene ilmu tenane lah Jan bagus e aku petu MC pisan yo gemeske yo ngene gendang ya gendang kok tak bales alah ayo tak gendang ya mah alah ayo rasa rewel ora rasa rewel aku jedasi lo gendang ya engko ora kuat engko kuat alah ayo ora alah kuat tenan lo Mas aku ya Allah. Ayo Mas. Ayo tumbas. Anak-anak tumbas apa Mas? Hop. Ayo. Ora sambo iringi. Iyone aja mbok entrok-entrok. Ora aku ki arep nari. Ayo njaluk jajan apa wis disangoni karo Pak E mau?
Bapak Warno es. Iya neng rasa mbok entrok-entrok. Ya ora apa-apa lho, enak apane to jane to? Aku ngempet lho aku. Apa? Enak apane jane? Ya Allah. Loh, ala. Ojo mlorot terus to Mas. Nek digendong iki mbok yo sing penak. Mbak. Wis medhok, Mbak. Aku wetengku senep aku, Mbak. Piye lho, wong digendong kakak. Lah kok ngono. Iki lho. Piye? Begakaku iki kekamban tadi. Kekamban dimtrok-trok. Lah jane iki enek apane? Mbok yo dijelaske ning tamu. Alasane senep kuwi maunya apa, Mas? Enak corone, Mbak. Oh, opae digendong. Oh, mboten keting. Oh, mboten ketingal mlakne nek manfaate tak gendong kuwi mau dadi ketingal, Mas. Oh, mergo digendonge to 50 karo 50 dadi 100. Iya. Oh, alah tiba. Sing maune ora ketok dadi ketok. Oh, alah tibake awan iki aku rene nggo alat ngemis to. Orang Mas, aku kan yo enek faedahe panjenengan tak gendong mau ibu-ibu e karo bapak-bapak e sini wingking kaya ketinggal. Oke, maturun. Maturun. Itu dolanan, engko lah mau mulai. Tak go mulai, tak kayak ke anakku. Ya, anu ya Mas ditutup ya Mas. Ya Mas ditutup ya Mas. Mas. Aku mau kono. Kono. Mbok kono wae aku arep nutup ki rapas. Ane aku boyak dirubung laler sedil gak tak tutup kok. Sedil ngemboyak ini. Wah, wis ngene iki angel ngene iki angel. Tatatan ngono ya, Go. Nono eno no ngono. Tatatan sajrone ati. Tatatan lutur. Bubuk asmaranipun nggih. Sampun nggih, Bu. Bayuh, bayuh. Sampun nggih, Pak. Wah. Mbok. Piye kleru meneh? Ora. Kuwi asli apa ora kuwi? Heh? Kuwi asli apa ora? Apane to? Lah mboknya to dicek son apa piye? Omah. Seloke ngono kae iki Subalan no dempen nek nggon aku enek penyanyi Subalan gek penyanyine goblok kae. Piye? Ora mudeng Subalan iki nggo bokong buri to. Kuwi dikekke ngarep. Eh. Jadi metutuk ngene iki. Cara mengecek asli dan tidaknya Thomas. Piye? Nek gak asli kae kan nek digong wene kan teko gweger kene. Heeh, mencolot. Ana iki kan oh, cek utuh. Lho. Lho. Ayo. Lho. Ayo ya. Lho. Atek kaya pir. Cek utuh Thomas. Kaya. Lho. Lho. Utuh iki Mas asli apa ora, Mas? Asli, asli, wis asli. Matur suwun, Pak. Bu, nggih. Ya. Iki umpamane bojoku. Wah, remuk aku. Wis remuk ora urung nyepak yoga.